Niken ki luar biasa. Bengi iki iso rawuh. Wah, alhamdulillah. Nduk Lita. Dalem. Kali Niken pun kenal nggih. Sampun. Sampun. Gadah WA-ne. Gadah. WA-ne sampean ya digawa anu Niken. Disimpen Om, kok dibeto nomor lek beto pripun? WA-ne Niken ya sampean gawa. Lah iki WA sapa kok digawa iki WA sapa? WA-anmu. Male WA-anmu ya. Menika wonten Kediri. Nggih. Dusun Swalo, Sambirejo, Pare. Dalem Agung, Pak Sanjaya utawa markas besar Sanjaya Group. Wah ya, treke pirang-pirang. Tenan aku bar sowan rene dik kapan kan aku rene to. Nggih. Anu lah ditelepon bengi-bengi aku kaget. Waduh, wis esuk-esuk mon Pak, kula di acara kontrak SKD kali Patrick. Oh, SKD kontrak lho, aku arep Patrick kontrak. Yo le. Awake diteken wong loro aku ngono. Kontrak SKD, siaran karepe dhewe. Iku poso ra nek kuwi aku sumyur anggenmu. Alhamdulillah iso tuku iso tuku jajan bodok. Alhamdulillah. Dadi sak orane dalu menika ngatur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Balik njajal balik. Nggih. Balik ki tembang sing mau bengi kan njajal balenono. Napa? Apa jenenge kapilot? Oh, kapilot. Kapilot. Nggih. Nah, kuwi ning jane pundutane pirang-pirang nduk iki ana Banyulangit apa piye? Aja, engko. Wonten Banyulangit Gubungan Semoro Sri Kucing kalian wis ya kuwi. Saking Enggah Mbogem Gurah. Oh, Mas Enggah. Juga menika nyuwun Dewa Tresna kalian Kusuma Wijaya kalian Pupusing Nolo. Menika buat Cakra Budaya Indonesia dari saya Mas Tulkiem kalian Mas Gawer Pare Kediri. Mas Gawer. Mas Gawer iki ora asing neh kuwi. Sahabat karipe Mbak Sendur. Oh, IP kok ya. IP kok karet. Heeh. Niku nggih. Nggih. Slendro ya. Nggih. Digramyangi nyuwun sewu Mas Den kula aturi ngrambyang. Mas Den. Deni, jenenge Deni. Deni ta Mas Deni ta. Ya. Kepilut buat warga masyarakat mapan wonten ing Swaluh sedaya kemawon. Kalamun weruh sliramu baten iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak empet sarwa mikir ati tan bisa jenjang. Waduh. Oh siap. Mbak nuwun. Saben wanci tansah anggodo ati. Nanging aku wedi bloko pungkasane tembang. Sanjaya menika wayangan sangat luar biasa, Nduk. Nggih. Sound sisteme wae pokok kabeh digolekne sing serba terbaik iki. Sound sisteme Mahkota iki kagungane sahabat saya Pak Santoso. Mahkota. Bintang tamune ya juga yang terbaik lho neng Kediri Niken Salindri. Dalange nggih terbaik lho nggih. Dalange yo nek baik-baik saja.
Aku ora nduk, apik orane itu gumantung pangrasa kok. Pokoke niat yang baik dari Pak Sanjaya tetap dikasih oplos, tetap semangat awake dhewe selaku sebagai seniman. Nenonan none Ula sawah sapa ngendut Ula ngendut datan owah ati wis kepilut saibu bungah rasaku lamun balungane tembange ya kuwi kepilut diaturi buat warga masyarakat pamriksa sing wonten dalu menika rawuh wonten dalem manggung Pak Sanjaya. Ya. Lagune apa? Kepilut. Ula sawah sapa ngendut. Kok ya namane ula barang anu Lita iki. Lha panjenengan ya kuwi jenenge tembange wae. Kuwi parikan jroning tembang. Matur nuwun kepilut. Juga terima kasih menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing dalu Pak Dalang kalian Krus dayanipun badhe request gending menika Dewa Tresna. Nggih. Saderengipun matur nuwun. Sejahtera selalu. Saking bos napa kene? Bos apa iki? Kedok. Wo kelok, kolok. Angel tulisanmu iki. Wo kedok. Mbolah wis tulisan dhewe iki. Ya, apik lho kuwi. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih, kula aturke Dewa Tresna iki lagu apik kuwi. Aku roh kuwi lagune sapa ya kuwi sing gawe. Kuwi ya padha karo anu ki mau, yang terbaik dari Pak Sanjaya iki. Ku lagune ya lagu terbaik. Rumah Samu ya. Coba Mbak Kris. Krisnya, ngene. Terotak. Pasang, bukan dalu. Oh
menika Pak Sanjaya. Menika. Lho luar biasa panjenenganipun nyatani membaur karo kanca-kanca seni. Nggih. Kowe rada rene, kowe ben ketok, kowe ajine tak ketak Mas. Ning kono ben katut kesuting. Nggih, ben kesuting nggih, Pak. Niki kula golekne sinden subur Pak niki. Sinden subur. Lah lek Pak Sanjaya kan alat berat, kula sinden berat. Lho iya. Mulane iki mau ning kono penonton bingung, iki endi sinden di traktor. Ini alat berate. Lho badanku macak ning jero kok enek sindene alok lho. Sindene traktore jejer. Kok macak sitok. Traktore kok macak sinden. Lu Mas aku, Nduk. Nggih. Selamat dan sukses buat Nggih, damel. PT Andri Putra Sanjaya. Andi Putra Sanjaya. Andri. Mas Andri menika sing dados pinanganten. Oh nggih. Nggih, saurane nembangon, Nduk. Upama Nggih. nembang ngoten napa? Niku Niken Salindri, Pak. Weh, jan Mas aku. Pak Sanjaya menika, wah, aku sowan rene dek kapan ke apa? Niku poso nggih, Pak? Poso. Ning nyatane penyanyi pun tetep dono. Rasa kanca-kanca karyawan-karyawati dilumpuki kabeh. Wis aku membaur ning kono. Nggih. Kanca-kanca kabeh diwe THR, aku ya katut ngetok. Oh, jenengan nggih, angsa THR. Karo kreatif DC aku aja THR to, Om, sampean THT. Aku ya THT mbahmu ki aku. Nembangon, Nduk, buat warga ngriki. Napa kira-kira? Lewung mawon. Lewung. Mana yen ke taman Nggih. Uyung bowo ya Nggih, bowo. nggih juga tidak lupa iki suasana sik sawal tetep awake dhewe mohon maaf lahir batin buat sedaya pamriksa sing padha kepareng rawuh Mas Tulkia, Mas Gawer semuanya Sokes, saja Kusnati ya kuwi ana Mas Kiwir kali Kang Garwo. Nggih, Mas Garwo Kiwir kalih garwa. mana yen ka bawa niku nggih Injih. buat tamu agung sing padha kepareng rawuh Nggih. ya tenan kok Krisniani cara tak jak mlebu ning ruang tamu nih Pak Sanjaya mek ndangak tok ngene. Sangke herane Lho nggih. iya to fotone karo piantun get kabeh. Kapan iso kaya ngono? Nah kowe foto karo aku mok pasang ning buritan ngono. Apa kowe iki fotone dialang pasang ning kandang wedhus tak kuwetak aku. Mana yen ke ya. Mana yen ke Pondok iki basa apa jenenge iki? Iki wacakmu aku ora iso maca. Woledok to ya Allah. Iki L to. Lah L iki saiki kok kaya K to aku. Iya. Ya Allah. Gandeng. Dadi ene gandeng karo L ngono lho. Oh bos ledok nggih terima kasih. Terima kasih. Aku dipundhut nih rokok Surya sukauraan tapi dapat Dipercaya. Tapung wong kang Tapung wong kang lencir kuning. Suarane apik ya yo. Wareg kok ya mesti. Nggih, wau teng mriku mendhet kiambak. Heeh, dasar Nggih, anu. sate, Sate, gule. Terus napa? Mie. Mie mok Terus campur dadi nggih, kula sitok. campur dadi sitok kula ublek ngoten. Diublek. Mumpung enek. Ya kari dhewe iki sinden-sinden do dahar Krisnian dahar kari dhewe nyuwidhuh babat. Nggih. Wah, bareng dicimbuk arep dipangan kleru anduk. Nggih. Heeh. Anduk iso. Ngawur. Terus ke? Susah lamun den Susah nglalekne gule sing wis kok dahar nggih, susah. kuimplek-implek apa niku? Iya, Gajah. iya, makno. Kebayang-bayang. Nggih, kebayang-bayang keimplek-impleke. Tenan. Juga iki tembang iki tak aturke karyawan-karyawati. Injih. PT Andri Putra Sanjaya. Putra Sanjaya Group. Ya. Dharma Darmaniku dusu Sumeleh. Manding.
Genamu bodo ya cepak jajan, Nduk. Cepak. Cepak, tapi namung kula paringi setengah toples. Ya mak wae tutup. Mboten. Dibuka ngono wae jan cara anune blobo tenan. Anu kula plastik is danten. Padha karo nggonku tak wae plester kok. Anggere nek tamu buka ra iso no, aku tok mbukane mboten usah. Akhire awet jajane. Terus ke. Senajan hamung sedelo. Anakmu lanang ya rawuh, Nduk. Sinten? Jandu Ploso Klaten. Tunggal-tungul ning ngono tak. Meneh lho lek tak kira kaya wong arep ngetri wedang dibake lho, wedange apa cingkire kok mengengeh aku dibake Jandu Ploso Klaten. Aja dongak-danguk ning ngono ngeget-geti. Tak kira lek ula terus. Nambahi sang seming Bicara Sunda ngono nduk, iso ngono balik. Ngono jal. Wis to melok aku cengkokmu mlirena-rena nduk. Nah, kowe liwat kene kadang-kadang liwat pare kenek, liwat aku liwat Medion. Dadi ben rodok nyengkok ya nduk liwat Medion aku. Dadi wong ati cu. Ya. Sepisan ketemu Yayo wong bagus dadi lagu lho ya nggodho ati sinten riang dalu sinarban jiwa raga aku tak enggokne ngundang rasa tumete sing kalbu yae ler ngoyahi segara datan bisa nuluke atimu bagus yo Selenggon ngenteni lewang ingatiku antuk jampi aoe dadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni dan tak lewung diaturke dulur-dulur Kediri sing padha pareng kumpul dalu menika luar biasa Nggih. Dadi Pak San sing kagungan kersa bakule teko aku mlaku ngantek kesel aku wah dian arep golek apa rokok utilan iki mlaku wadah aku Kutilan. tak wene anakmu lanang Jandu kuwi mau Nino kuwi anake sapa-sapa kok sapa-sapa ngakoni terus ke Sabda pandita ratu sendur rasa nesu ben dipek wis Rama dadya ing sisihku mugi Gusti nglirani tresnaku awas kinowo Loh!
diaturke buat warga masyarakat juga penonton sekalian. Simbaku saurane tetep melu ndedonga, jroning suka parisuka tetep awake melu nyembelke ndonga bareng-bareng muga niate apa sing dadi kajate panjenengan menulya Pak Sanjaya sak keluarga. Juga Mas Manten, Mbak Yu Manten, Mas Andri kalian Mbak Debi dadi keluarga ingkang bagya mulya selawase. Tentrem ayem atut runtut nganti tekani kaken-kaken dalah ninen. Oh ngono. Coba kaya ngapa Mbak Ika Antonia? Iya. Iki tak sembelke dhisik kok. Slendro mawon manggawekne ning tudlak tutak rada slow mawon lagune pundutan saka Mbogem Gurah. Sing enek hubungane karo Liwong. Gubuk Asmara. Nyongo wae ya, nyongo wae, nyilih wae. Nyilih pathet ora apa-apa. Nyilih ora apa-apa to Mas Den? Oleh kaya nyilih kok. Wong obar dibalekke. Tuglak tutak. Neno. Ayo ngrusuhi kowe arep kowe. Mbak Ika nggih tembange Gubuk Asmara. Kontring. Sing balung tingken-tingken. Masih aku ngaju kuning Gubuk Asmara penjian wedi.
matur mbah nuwun. Mbak Ika Antonia ya. Panjen yo atur panglipur wahyane mongso kala pagelaran wayang kulit lak sewengi utuh. Ning alhamdulillah warga masyarakat mriki tasih padha kepareng mungon. Kena diarani ngalah berkah bebarengan donga bareng-bareng muga-muga kabeh sing padha kepareng rawuh diparingono seger waras sehat walafiat. Pak Sanjaya nggih kados ngaten sing kagungan hajat muga mangke seger waras panjang umur saya mundak sukses. Ya. Kang Putra oleh bebrayan ya atut runtut renuntungan selawase. Ya. Coba aku tak kepengin genduk Niken Salindri tak unggahke dhisik. Engko tak selingi ning iki Niken ben jumeneng sik. Kene nduk, ngangge spot Mas. Anu Niken iki spote anu Ceko. Kene. Niken Salindri. Salindri Niken. Bok. Bok. Dino iki aku ora ngidung. Ora usah ngidung kok ya. Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Papa Rudi. Wis kelingan karo Papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune Sehat. sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasih kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, ku lek munggah ya. Ya mesti munggah tok kok ya, sekolahe pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan Kok diajak ngomong batin. adabnya ke situ sih, kok nggak nyawang aku sih? Ini Papa pakai anu semu. Karena Papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Sama, biasanya sama. adab ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep apa mesti madhep dhewe. No. Oh iya Ding, oh penak ya omongan ngene malah penak ya. Lah, Wah, iya. jamu mas aku. Lah aku ning kono ngedep ae kok ya. Piye seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah Tindak sehat. rene jam pira budale ka omah? Saya tadi kesini Heeh. jam Wah, kowe iki nyelot gedhi kukumu kok coklat-coklat ngono. merah ini merah. Oh, bukan iya coklat. mataku sing rada anu iki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh, jam 9. Naik Ya. apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Iya. Naik kok ya. Naik iki ning dhuwure angkot berarti. Iya, di atas angkot nanti. Metongkrong itu. gitu. Iya, di tali. Oh, enggak kademen. Hubus-hubus. Wus. Angine banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group Ya. punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa Putra Mahkota bahasane. Dadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Ya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Ya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya Tadi saya sekeluarga. sudah ketemu juga sama Mas Andre sama sudah Mbak Devi ketemu. tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang? Sudah tapi belum foto. Oh, nanti, foto, nanti nanti. fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andri kan gantengnya kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku, rumah saku dhewe Mas. Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa enggak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh, rumah saku wae. Saking gantengnya ya. Lah, Tuhan. ngono lho. Lah, iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga Apa? Dikaruniai momongan. semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi Semoga gitu. apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya? Dikaruniai. Lek Dikarunai karunai apa to? Kucing kok yo nai kok ya. dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Iya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga Eh, semoga itu apa? apa? IPTP. Berbahagia Oh, sampai tak akhir hayat. Amin. Mbak yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti otomatis sepisan dunggio
Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. Ora. Otak bisa satu untuk semua iki apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, Ya, satu untuk selamanya. Iki lho saking grapiake Bapak Sanjaya. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih makan. Luar biasa. Ada minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya, Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Kuwi wong dodol ya, Nduk. Kuwi wong dodol. Itu Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya gara-gara Pak Sanjaya nanggap Padha karo Pak Sanjaya iki dana rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piyantune luar biasa. Luar Jan biasa. Piantun Kediri. Ning Nggih. nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah, konten number 1 niku. Lah iya. Anggere buka HP ngono wis sampai Metu. tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa nek dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. Sederhana. Sederhana. Nah, ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyoteng dhewe. Ning nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sum tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wah lagi truk Pak Sanjaya Muat. iki pirang-pirang Apa? alat berat. Alat berat. Sampeyan pengen numpak bego ya. Besok karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Egrek. Balapan kita kok aspale malah rakuan kok ya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya di anu no dibersihkan no penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh gitu. Iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose arep gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh iya. Dek kapan iya, pas iya, singkirne aku pas ning kene. Kulewu lho kok motorku kleru sini. Kuwi nak aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk. Nembang, Buat Pak Pak. Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndi, Nduk? Aku Kusuma ning ati. Piye to? Piye? Warana aku warana. Piye? Mah, mesti ya, Mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Warana aku, Ken. Mah, Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. lha sampean ki lho diwarnai gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe galek ngono kowe ngeces kowe. Ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Wah, ya. Batenku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang alus-alus dulu. Iya no, alus dhisik no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak. Kalau Tahu. Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman lagu. sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, Lah iya. lagu nyinden ki iso Nyinden. karena Niken itu terjunnya itu dari Dari dunia dunia sinden. sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cacah kamu lho. Ngono Ya. apik. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Nah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngeder menika lulusan isi Sura Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku, papa ki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wes. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang. Bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngerepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka.
Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Menengo nang uhiha. Oh. Kayak nanang anu, nanang melek ta? Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh, tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendhange ya sarjana hukum. Dadi isuk dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dhewe ben ngedep ketuk sik. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ngene penonton iki kok ndi-ndi Pak Sanjaya iki. Cara wedok nu suaraku kaya niken gitu. Ini sarene lanang kokean rokok wis malah suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek ngerokok karo numpak motor. Dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, awure ngeneki moto. Ngono. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye? Kleru. Jadi merokok kudu berhenti, maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok, jangan merokok. Dalam? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho iki, tak bong iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati, ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae niken sing dipoto. Lah kadung aku ngomongin nang ngene dipoto bae niken. Mong tak tunggu wangsu lane Mong tak tunggu wangsu lane Dadi jampi. Aku maksud tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi, maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya, maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya jamu kan penggantinya obat. Wong ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Piye? Seumpanya, sesegonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis to ben sak karepku. Bocah ngeyel tak. Seumpama
kedua temanten ini, ya toh. Ya. Seumpamanya sepanya, terus. kok angeleran to dina iki omong. Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Angeleran lambe. Dadi seumpama Mbak Depi. Ya toh. Aku lek kadang guyu no. Mbuh angeleran. Kowe kok lek ngompol lho, kowe kok. Mas anggen guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya, kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Stres. Lho. Wayangan ra wayangan pokok melu ngono ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya ini duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya apa kedua temanten, Mbak Debi. Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning lunga adoh. Oh, Kan kangen, itu kan sakit hatinya kan kangen. Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Ya wis pokoke hooh ngono lah. Pokoke kangen kok dadi jamu iki. Lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya anu. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. HP ning golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh e. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan kejem to Pak sampai tekan itu barang nyopo. Lah kembloh kan. Lek hoya-hoya kuwi lho. Akhirnya Lah mau kan nyekel mic lek kowe nyawer terus piye? lah kula pegang nerien HP-ne terus kula adep ning jenengan ngaten. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San ki ajane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sarit. Lah, tenan. Ya, kuwi lho. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya lho. Dikepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih. Ki lek golek sinden nyanti kok ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, mangke. nggih. Oh, Mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, Oh, saniki. Heeh. Nah. Iki. Lah niki mboten dibacutne riyen. Sik bawon ini bentek dulu. Ngaten. Cara wong mangan ben dientekne karo niken. Iki HP-ne selak anu selak Iya. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten saya dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja jodoh pati lan pes. Dong ora le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta. Cinipta. Kangku ngoso. Lagune napa niku Pak San lek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten iki? Sampeyan delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ala iki bayare luwarang lho. Kale Mbak
kali Mbak E. Ya, dua-duanya sini. Eman-eman bayar larang itu. Sinten? Pak San Mbak Nika ini kan yo penyanyi kelas berat to. Lho nggih mboten to Pak lek larang, Pak. Kelas berat. Nggih lek. Ya tak wae 1000 sampean gelem apa piye? Ayo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 yo emoh to, Pak. Lah 1000 dalah, repes. berarti kan larang, kelas berat berarti. Lek 1000 yo emoh, nek 100 gelem. Lah dalah. 100 e garek dipingne, Pak. Dipingne Iya. pira? Lek 1000 yo emoh no. Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki, Monggo Mas Andri. Tung ning Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti, ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang. Nyawer iki. Nek kok gembul karo lapo balik iki ya, Le. Sabar sih. Sediane ngadeg kabeh engko disawer, Tang. Wae yo. Dang. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya bagah ngeri. Oke no. Kene Mas Ngeri, Andri ngeri, kalian Mbak ngeri. Devi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E endi Mbak E? Mas garwane nih. Oh, sing gandeng Ibu, Wah. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa miwoho dauping kang putra. Amin. Pak Sanjaya menika anu nduk nih Ken. Nggih. Menika piyantune prasaja nek nonton ning viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa judulnya? Sampean pitiku tahu lewat ya sampean enggak beredar sampean. Ngeri Pak Sanjaya pare mesti liwat nih. Ngeri. Berarti sampean enggak tahu dolanan TikTok lah, sampean enggak roh. Niken to? Ngertine duit tok. TikTok ora roh, Facebook ora roh. Wah, lah niki artis kok, Pak. Artis ki ora perlu TikTokan wis Lah, di dalah. TikTok dhewe. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Jan pokoke. Ki barekne larang ya ndelmu lah srine. Cara gak endel murah srine. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, Nggih. kula mek arep takon kalih jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar petuk Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Mbungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to. Ah, kula ya ngeri sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok ming Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula ming dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Lek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi asline. Kok winter nekane politik deh, ya ta. Lah iya to. Bah, ngeden-ngedeni malahan. Pak. Lah dalah lak tenan. Oh, kowe karo aku kudu selfie no kok ya. Nyapa to kok tekan Silvi bareng. Anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah. Ngeri. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, Nggih. enek jok lutuk, jok litik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, nih kan. Wah, nggih to Pak sing Kok dipilih. gelane Pokoke jane. Pak. Oh, alah yo kok. Nih kan kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah iku suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Murah, Blitar ya murah. enek nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah, kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok nggere. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing apikne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Iki Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Wah, enek 20 rit punjul. Luweh ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan
pasire regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Iki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho bos muda nang Danang. Nah, Mas Andre nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to ora nggo HP kok buku dikenek video kok. apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapake tak tukang sawer. Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa Pak? Pak San. Lagune ya Napa gethuk? Aja to Pak. sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Aja Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah dalah lek tenan Pak Sanjaya iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjaya iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngoten nggih. Mangkane tamune ya tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terop sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho. Ha nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan zaman aku ewuh kae Puji tamune ya Tuhan. ngene iki. Rencana sing dirawuhke Pak San iki wong 3.000. Jadi undangannya Pak Sanjaya cuma 4.000. 4.000. Tapi yang datang 5.600. Nggih, puji Tuhan. Hampir 6.000. Ngeri. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari ya Pak kan? Presiden ada, saka anu Dari elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang nggih. Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyupir tahun 90. Ini Zaman berjuang biyen. demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin rika. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Iki. Ngene iki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyupir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sing kok dheke Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Sapine regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne wong Ngeri. Sing dari dhek, soalnya dhek wis tau jar, anggere ngaten. kok rabi, aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah kuwi lah. Dadi karek tuku wedhuse tok pira ni 20 apa pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Nggih. Berkah selalu buat penjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Iya. Pak Sanjaya itu benar kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah Pak pernah jabatan Presiden, tangan semua. nggih. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas Bersyukur. kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari bukan undangan maaf. Nggih. Ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran ya toh? Nggih. Karangan bunga ya Nggih. dari Mas Kaisang. dan segala petinggi, segala penjuru, Nggih. elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan Wujud bunga. kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, Pak Sanjaya, iku kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaisang, Nggih. Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Nggih. Sanjaya. Iku asli gak? Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Oh. Kemarin juga datang. Nggih. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada Napa? pelanggaran. Oh ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjaya sudah kecek, ya. Lho, nggih, Jadi lho. karangan bunga itu nyon sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampean nggawe karangan bunga Pak Kapolsek. Pak Kapolsek nggak berkenan, sampean tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh ngoten. Nggih. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negor saya itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, asal itu semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Nggih. Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, ya toh? Nggih. Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego,
bakul luruk, tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang luar biasa. Jelas gitu. Yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya, Dri. Apa namanya, Dri? Digital. Itu jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya kemarin tepuk tangan. sempat adem panas, Lur. Sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku khawatir lek segoku kurang. Oh iya. Ndredeg aku. Dadi aku nyalami wong wis gak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Jadi cara nyalami wong wis wong siliwang sapa gak roh, tak lirik terus gone entek ora entek ora. Wedi lek. Lah wong genek bedote lho. Nggih, alhamdulillah, Pak. Tenan. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi iku Mas sepurane gak iso nemoni. Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane ki ndelok Gus Idam apa buah to ngono. Gus Idam ya ora enek, tapi kok sing buah iki genek bedote kaya ndelok Gus Idam. Nah niki. Alhamdulillah. Ini Nah, itu sesrawungan sangat luar biasa. Luar biasa. Ngeri, Jadi ngeri. yang perlu kita garis bawahi, mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Jaja karangan bunga itu bikin sendiri misalnya. Iso ayo tuku karangan bunga orang ngetekne pasir sarit. Tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek. Dadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama Pak Lurah Sambirjo. Umpamane. Misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng. Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak nggih karangan bunga. Kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Jadi pun ngeten kok nggih. Bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andre nyanyi, tapi harapan saya Andre saya pesan sama Andre. Dalam arti Andre ini dibilang perintis-perintis pewaris-pewaris. Oh ngaten. Karena anak satu-satunya anak Sematawayang. Sematawayang. Iya. Jadi pesan saya sama Andre, teruskan perjalanan Bapak, Dri. Karena Bapak itu dari kecil Bapak sekolah SD. Mungkin wong Swaloh ngerti kabeh lek pas aja sekolah SD. Mungkin lah asli wong Swaloh ya ngerti Pak saya dhisik bakulan jajan. Disugi ning ember. Oh. Diubengne ngoten niku, Pak. Diubengne. Lah kene mboten. Nggih. Lho kene mboten. Pak Sanjaya iki ora selamat Mbak nih kan. Bakulan jajan disugi ning ember. Sekolahku SD. Masya Allah. SD lho wonge bapakku dhisik supir bis, tunggalku 6. Nggih. Bapakku cantol wedokan maneh. Dadi gak durusi anake 6 iki. Dadi bar lulus sekolah iki langsung nyugi jajan ning ember turut ning tangga-tangga kuwi. Lho iki gak selamat iki lho. Lek iki wong Jobo Swaloh mesti gak percaya, tapi lek asli wong Swaloh mesti percaya. Nyipati. Oh iya iki renang. Rene diluk rene. Iki kanca kecilike rene diluk munggah. Iki omahe anu iki, berpetung iki. Berpetung. Aku roh ya. Adan-adan. Iki nang gerejane dhisik bareng ning gereja iki ladan-adan. Jenengmu sapa jenengmu nang ngono lho. Anang. Wo Mas Anang adan-adan to? Jadi ini demi Tuhan lho ya, mungkin ini ada rekan-rekan yang di luar Swaloh. Ini pastinya enggak percaya kalau Pak Jaya mantan bakulan jajan. Zaman semono jajane 20 repis. Terus mundak dadi selawe. Getuk. Yo getuk yo enek jemblem enek mendut. Kuwi sekarang seperti ini bagi saya sudah sangat luar biasa karena kebaikan Tuhan. Mungkin sak Kabupaten Kediri lho ya. Gak enek sing perjalanan kayak Pak Sanjaya terus saiki dubah kayak ngene iki mungkin gak enek. Alhamdulillah. Nggih. Mungkin kalau perjalanannya seperti Pak Sanjaya tapi saiki panggah kere mungkin jauh kah. Tapi lek perjuangannya seperti Pak Jaya saiki terus mengalami liku-liku yang tidak apa ya, Bu? Liku-liku yang artinya tidak mudah, ya ta? Nggih. Perjuangan, Pak niku. Mari ngono ngernet truk. Lha piye lulus SD? Mbak gak apa-apa sing nanggap aku, tak suwi-suwi gak apa-apa. Iki wong Swaloh ben roh kabeh. Ini sebuah motivasi. Generasi anak muda sekarang. Monggo los mawon, Pak. Jadi banyak ya warga Swaloh ini sering juga ngomong ke aku,
Pak San anakku lho mau sekolah gara-gara sampean. Lah nyapa? Kaget aku. Nggih. Lah kok iso ngono to, Mbak? Piye? Anakku ora gelem sekolah gara-gara awakmu. Bojone ku lho, bojone Pak T Pelekete Swaloh Kulon. Sapa jenenge kuwi, Mbak? Mbak sapa, Bu? Mbak Tris. Lah nyapa? Kowe nyapa ora gelem sekolah? Sekolah ora dadi apa? Lho Pak Sanjaya lho ora sekolah treke akeh. Itu ndak boleh lho. Nggih. Nasib itu enggak sama. Pak Sanjaya enggak sekolah treke akeh. Wis jereke sapa? Lah wong tuwek-tuwek do omong dadi ngeri, enggak boleh ya. Jadi bagi anak-anak generasi muda sekarang kata-kata yang baik monggo ya dijalankan, kalau enggak jangan. Nggih, nggih. Soalnya ini sebuah apa ya? Sebuah motivasi juga Pak Sanjaya yang ngomong ini Edukasi, Pak. bukan edukasi lagi, motivasi yang sangat dalam. Motivasi nggih. Lho gumun lho kanca-kanca kuwi ngene lho ya ceritane. Pak Gareng ngomong ini bener. Nggih. Mungkin Pak Gareng sering delok TikTokku. Nggih. Jadi Pak Sanjaya mari berjabat tangan karo presiden, karo Pak Kapolda. Mungkin karo Pak Kapolres. Mari ngono, Pak Sanjaya kuwi ketemu supir-supir ning ngene bungun asih foto-foto selfie-selfie lho. Akhirnya Soro, nggih. Pak Presiden munggah TikTok, supir-supir Harapan Jaya munggah TikTok. Akhirnya apa? Ngeri judule. Lah itulah arti sebuah ngeri. Siap. Jadi kalau menurut saya ngerinya gini. Mosok mari ketemu presiden, jabatan tangan tak unggah nih TikTok, tak gini Facebook. Mari ngono ketemu supir-supir ning ngene terminal Bung Rasi tak parani tak sewaber kabeh. Bener gak, Bu? Tak unggah nih TikTok maneh. Nggih. Pak Sanjaya jane sapa? Gitu loh. Mari ketemu presiden, mari ngono kok ketemu karo sopir-sopir diunggahne TikTok. Jadi pesan saya sama Andre dan nggak bisa lama-lama karena Mbak Niken bayar larang dari Bapak ngomong terus engko rugi aku. Pesan saya pada anakku putra mahkota atau putra semata wayang. Jadi ikuti jejak Bapak, kamu harus tetap rendah hati, jangan tambah tinggi hati. Kalau kamu rendah hati, kamu tentunya akan banyak teman. Kalau kamu tinggi hati, sombong atau gimana, nanti gak punya teman. Nggih. Itu mungkin yang dapat kami sampaikan. Semoga ini bisa menjadi motivasi rekan-rekan semua atau anak generasi, anak muda sekarang. Nggih. Nggih, leres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Pak Sanjaya. Perjuangan yang Luar sangat biasa. membuahkan hasil yang luar biasa nduk Nggih, Niken. nggih luar biasa. Yang Ini dulunya jogete penak tak sawer. Iya. Kayak kok ngadeg kabeh. Oh sindene. Nah. Nggih, nggih, alhamdulillah. Nduk ngadeg kok kabeh nduk. Rodok rene, Tri. Langsung mawon niki Nggak napa apa-apa, Mbak, sentuh Mas juga. Andre sama Mbak Debi nyuwun lagu Sinarengan. Sinarengan. Oke. Oke. Mas Andre kersane Nah. nyanyi nadane cowok. Video matikan dulu terus dinyalakan lagi. Start dari awal. Nah, lagune Sinarengan Pak Sanjaya. Nggih. Menika pundutanipun Kang Putra Mas Andri. Coba digawekne, Gus. Jogete sing paling penak jare saweran luwih akeh. Iya. Yo iki Bro, melok nilai sing penak sing ndi engko disawer sing ketoke plong-plongo gak enek saweran. Aku tak melu biji ben sawer aku akeh. Biji, kalau api tak wene aku tak saing. Nggak diaturke tembange Sinarengan bersama Sanjaya. Aku tak nonton. Oke. Aku hormatono. Sinarengan. Kowe cah cilik dilarang ning isor. Nggih. Kowe tak uncali mbok ideki cah cilik engko. Mesake. Sing cilik rada nyisih sik. Nah, iki sak lagu tok tak ramekne, sak lagu tok. Ki Bu Sanjaya nyawer dhewe, Pak Sanjaya nyawer dhewe. Bar niki lagune napa Pak San? Nggih, Lagune napa bar niki? Andre. Mas Andri. Oh. Mas Andri lagune. Lagune sampeyan nggih joget ora kenek, makane aku mau nyawer plong-plong tok. Lagune sing rada anu. Nek lagune Andre aku iso joget. Napa Lagune Mbak Niken lagune wong sepuh-sepuh kuwi ya. Kuwi niki anu. Ah. Wong sing nyuwun niki wau Mas Andre Yo bener Sinarengan. sayang, tapi maksudku kok yo pas lagune wong tuwek we. Enggak, Lah memang. lagune penak Mas Sanjaya ku ngeri lho. Ngeri ngene. Ngeri. Lah batin niki kan tak salah kok nyelot tuwek. Aku lagu sepuh iki. Apa to, Pak? Lagu sepuh. Lagu sepuh. Sik, kursine kuwi pindahan tulung. Nah. Sak lagu tok ngubar balekno neh, Teng. Nah nggih.
Iku lho. Arep bagi-bagi rezeki, bagi-bagi rezeki. Kuwi deg-degan lho. Manut Andre, sak lagu tok Andre. Gas le. Nah, iki Mas Andri. Iki 3000, Bu Sanjaya 3000. Entekne, Bu, 6000. Ayo. Anu ae, Pak. Lagune lah Mas Andre iki. Sampeyan urusono iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Nyuwun dumes to. Lah dumes iki kan kekalemen. Rada kekalemen. Apa, Nduk? Lha apa? Pe apa? Mampasana. Pe piye to? Apa lagune ngoten lho, Pak. Ya mene tak jar-jarne malah ngeder-ngedeni to. Lah, Maksudnya apik-apik. Lagu pe-pean ngene. Niku apik-apik Pak maksudnya. Pe apa? Pian sungguh Ki, delok tatu ya, Dre? mempesona. Masuk gak iso gak sampean tatu iki. Oh, tatu. Ya wis lagune Tatu. wong tuwek lho, Pak. Dijajal lek lek Tatu kena iki. joget ya diterusne sawer, tapi lek gak kena joget berarti mandek nah. Golek liyane ngono lho. Tatu, Nduk. Jenengane ya. Tatu, roh lah tatu niki. Sak lagu tok 6 juta lho iki. Lho, mengke mboten saged jogeti malah ndak sida nyawerne. Lho, Tatu. sing jelas sing Pak Saja kira iso joget. Nah, nyuwun tatu. Tatu iki piye, Mas? Tatu, atu tayang ibu gitu. Mas sepurane ya gak usah idek-idekan. Nggih. Engko Keplak-keplak enek wong mawon. sepuh njupuk dhuwit mbok idek aja. Aku kok nambakne. Oke, Kuwi nek gareng nek ngono bahaya kuwi. Kuwi jenenge gareng kuwi. Ya rada medene kuwi. Wah, lu kembar aku. Hati-hati we, bahaya lho. Sampeyan aja nyedek kuwi lho, bahaya lho. Kembar aku. Kuwi gareng kuwi ya. Mas Agus. Sapira? Sepira, Gus? Jeng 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 jeng. Iki 6 juta ya hormatano sak lagu tok ya. Alhamdulillah. Bar ngono medun, marine sampean kok. Oke. Ya, Dok. Iki Cowok. tak omongi lho ya, Nggih, duwite Pak. iki dilebokne pentil. Pentile sampean. Sing lebokne Bu Sanjaya kok. Astagfirullahaladzim, Pak. Sing lebokne Bu Sanjaya kok. Ya aja pentil ngono to, Pak. Iki. Ya Allah, susu. Ya terserah. Kan ya Penjaga sopan aku. telepon. Lebokke ATM. Bu, dipraktekne Bu jajal Bu. Eh, Padha wedok kan ora apa-apa, lek pas aja sing lebokne gak oleh. Ya Allah. Dipraktekne tok, Bu. Kaya ledek kayak aku. Ya Allah, Pak. Eh, Bu kerip. Bu malem ngene lho, Bu. Dingene tok iki. aku pengen jimo. Ora kena. Ora kena praktekne ya kena langsung disaut ngene, Bro. Keri. Saut langsung. Yo, tatu. Padahal percobaan dikai Bu Sanjaya langsung didelep-delep ngene. Oke, ayo ndang digas. Ya, Gus. Oke. Wes go ngalih wong yo. Kancane dhewe Weh. kabeh. Kancane dhewe kabeh. Kok yo gejo-gejoan. Lah koncone juga dhuwit ngene lho, Lur. Digejoh ngene. Ya lara ta, ya njotos akhir. Del. Nggih, Gak wis. pareng. Koncone dhewe kabeh, ngeten. Gak pareng wis. Dimulai neh. Wong sing Duwite rong entek. wong sing neng. Kita dientekne Bu, dhuwit 6.000 perjanjian entek. Aja mbok entekne Pak Gareng ku piye kok? Ya ta? Kula turane mawon, Pak. Malah Wis aman. Oke, tetep kondusif nggih. Ya, ya, kondusif, Kanca-kanca. kondusif. Terima kasih. Ya, Iki asline gak sengaja, Lur. Nggih. Oh gak kok enek rencana njotos iki gak. Mboten kancane dhewe. Koncone juga dhuwit digejoh ngene cara sampean dhewe pada nesu to. Nggih. Wong dhuwit dicekel tangan digejoh ngene. Ya maneman dhuwit 100 sik. Ya karo ente digejoh karepe wis digarne. Tapi malah dijotos dhuwit 100 mau ngono lho. Yo, wong neng Ayo. pisan. Cinta damai. Ya. Diangkat kok. Pokoke aja ngene lho Lur, aku ki lek mbok ngenekne mo, dhuwit tak uncang ya wis bejo-bejan ngono lho. Kowe perjanjian dhuwit 6.000 dientekne ya wis to. Nggih. Gak usah royokan. Ki lebu saja deloken. Ora go sak wong iku dikira disaki ngene dhuwite. Mboten. Monggo. Andre, Wong neng Dadi ae. sandingku kok kono yo. Niki malih. Lah apa lagune prayo iki sing dintekne? Tetep tatu. Sing rada rancak. Napa? Anu. Pak Rudi, Nggih. dhuwit 6 juta e jarine bojoku njaluk 3. Berarti kurang 2. Kurang rong lagu. Napa, Dadi Pak? sak lagu njaluk Bu Sanjaya iki 2 juta lah ngono to. Alhamdulillah. Sak lagu 2 juta. Nek rong lagu kas berarti petang juta. Lah nek 3 lagu berarti 6 iki tak ora tak sawere sampean iki nggih. Sindene karo kae iki wis iki entek ngene sampean tok iki Bu Sanjaya iki tenang e. Aku bengi iki ora oleh sawer, aku wis kecut aku. Lah Bu Oke, Sanjaya Pak. nek rong tak jawel rong wani maju no. Lagune Mergo napa, apa? Bu? Enek kode. Lagune napa? Permintaan. Nah.
Nikan ben diwangi putri ya lagune, ben diwangi. Aku les pesen to karo sampean mau. Wong loro. Aja royokan. Ben penak. Napa sing rada rancak? Pak polisi ini akeh aja tukaran. Pak polisi ini nek 7 lho gak main-main iki. Napa, Nduk? Gak, sik engko sing garing. Lah, innallaha ma'asabirin lagune sabar. Wis, Ndre, ngene Ndre, kan telung karek rong lagu to iki. Nggih. Sampean sak lagu, bapak sak lagu wis. Tapi lek bapak nyanyi, sampean joget karo Debi. Lek sampean sing nyanyi, bapak ribut sing joget. Oke? Ya. Tes. Nah. Jale iki pertama dan terakhir. Pernikahan. Pak Sanjaya ngunduh mantu pertama dan terakhir ya ta? Nggih. Lah nek engko lek ngunduh mantu ping 3 yo mbok seneni aku mestian wong. Ngono lho. Pisan tok ae wis. Oke. Yo, sabar. Bu ngono kuwi deloken, Bu. Lek sik. Bojoku tak omongane. Bojoku tak warane pinter. Nggih. Sing jogete iki heboh, kuwi loro. Nek jogete rada plong-plong sitok ae. Nah. Sawangen kowe di ngenak-ngenek tok kae loro telu kesenengen no. Didelok sik Bu, ngono lho. Diamati lah. Heboh ya loro telu gak apa-apa. Ngono lho. Sik iki tak kenekne gununge. Nah, aku tak ndelok. Iki mesti jelas kan ngene lho ya. Iki duwite Pak Sanjaya 4 juta, Bu Sanjaya 2 juta. 6.000. Dadi iki jatah entek. Wis. Nggih. Sawangen kok aku ngesaki senen ono ngono lho. Nggih. Monggo. Nggih, Yo. Andreas.